Tadi sifatnya rogo. Hmm, okay. Buatan kok mereka mereka ini kok buatan. Tadi sifatnya mengurip nunggu <tuh> sifat rong puluh. Rahayu, Ujang, Sawansuri pun. Ye, tepangaken Mbah kawula sak rencang saking channel Ngaji Rasa Mbah. Oh, channel YouTube niku lho, Mbah. Nggih. Lah menika nyuwun sepindah silaturahim kabengkale nyuwun napa pangertosanipun tentang Jawi, Mbah. Nggih. Pengajaran-pengajaran Jawi saking panjenengan saged kagem pelajaran kagem generasi muda sak menika. Mula sekolahnya mulai mulai sekolahnya pun aksoro Jawa Aksoro Jawa ini mau dipelajari kelas izin Kelas tunggal zaman SR ini Pak? Zaman nunggu rakyat terusian sekolah rakyat nih gue sekolah rakyat terusian hmm, sampun diajari mah pun dipelajari aksara Jawa nih gue hmm. ngantor tamat terus nih lalu mau mau coba mau Aksoro aksara Jawa ngantor tamat tapi saat ini gila, Mereka sudah Lan, tangguh, dan aku Marahnya gini, gue gue cobi tipe nangkat malih nggak terlalu mahal. Nah, seru kan sifatnya rombolo, sifat rombolo itu mangganya tengah wae wong. Oh, berarti Hono corakoniku? Enggak Hono Sifat itu, rombolo. Sifat rombolo, sifat rombolo. Sifat rombolo, niku sifat rongpulo ni ku mangganya tena wak e dewe danten hmm. geng babar mbah geng geng, geng ni ku awu tapi nasi ngertor jarane pye tura wak e dewe mangganya tena wak e dewe dani ku hmm. nopo mahon mbah sagetipun jelentreh haken mbah ni aksara jawa ni ku jelentreh nge namung sifat

Ha niku pripun? No, napa? No okay. Nggih. He ha, nggih. Ono. Dadi carane ono cara kok anane ingsun niku haul sanes. Ono carane niku anane ingsun nggih. Ya nggih. Nggih nggih nggih. Ono cara padha to sa, datan kenek diowahi. Tidak bisa dirubah nggih, Mas. Enggak bisa dirubah, mula jare datan kenek padha sawala wis pestine padha jaya nya padha sektine cara perang kare liyone sektine oh berarti ngono sami ngoten nggih nggih akhire padha jaya perang sampai mboten wonten sing menang mboten wonten sing kalah, kalah. moe terus Di, di robot diresmike tokoh kuno-kuno mbiyen. Di, di manggen nang iki iki manggen nang iki kan mboten to. Nek sakniki aksara Jawa. Nggih to. Nek tiyang sian asli sekolah kuna tasik buku Jawa maca buku Jawa ne komplit. Kian. Lah mireng-mireng saking menapa? Putunipun Mbah Mas hmm. Didin niku panjenengan kan? Rien gadah kitab-kitab Jawi ngoten, Mbah. Gadah dihapus itu yang ya. Lah niku kitab menapa, Mbah? Niku sejarah anu. Sejarah hitungan di lan pasaran sak piturute. Hmm, lah niku saking pundi, Mbah, kitab niku? Asline king kitab hmm, gitu. ya lali kula kadungan. Maksudnya saking Mbah Panjenengan. Oh, nggih okay, saking Mbah Mbah kula, Mbah kula Mbah, kulombri kok. iso panjendengan ni sampun pinten, mbah? Kulo tau. Giyo. Nambatun kelahiran suangkau enam pitu. Nambatun suangkau enam gaya suangkau pitu. Oh, berarti kelahiran tahun... Pitu likur. Kelahiran kuloh tahun pitu likur. Bah, panjendengan termasuk Gih. awet lomba. Coro nambatun geblak, kok tu jahatnya si akas, ngomong-ngomong ni gari pring ga kurungan. Hmm. Tan okay. jedeng okay. nak, kok tu tau. Tan jading,

sak Yuswa sampai sak menika 97 nggih. Tasik seger terus napa? Pendengarenipun tasik sae ngoten lho, Mbah. Lah nek pendengaran tasik genah, masih ilmunipun pripun, Mbah? Nuhun. Kok saged awet ngoten lho panjenengan. Awetine panjenengan pripun, Mbah? Nggih, ora niku pola pikir panjenengan dinggo ingkang Pungmangan niku kan nenggaitan enten, enten Dungan niki ya mba Lah niku Pungmangan niku ge Dari B Teguh, Min Luput, Lam Slamet Pah la, niki Telung puluhan punam bekan Niku dungan niku pungmangan Lah niku keren iki ilmu keren iki mba Ye asli niku Cobi panjangan hmm. nopo Ulang male mba Peribun B Teguh, Min Luput, Lam Slamet B Teguh Ge niku telung mpuluan, gak kena ambekan telung emploan g buatan ambekan gitu g udah ngempet ambekan telung emploan <laughs> itu nah, aku tidak cepat atau telung itu jadi apa, apa panggah nggak teguh tapi da? b teguh main luput selamat selamat jadi luput top penyakit kemangan ini hmm, selamat okay. dunia akhirnya umur seger waras seger waras

Kapunten panjenengan ulap nggih, ke? <girly> Mbak. Mboten nek sulap, mboten sulap. Mboten nggih. Mboten. Oh, nggih. Lah nek kok perkara ngelmu niku nggih. Ngelmu napa mawon, pengasihan apa pengabaran apa penge pengedotan. <girly> Maksudnya pengedotan pripun? <girly> Tapi lakone dhewe-dhewe, ngoten nggih. Keselamatan, ini unong rezeki keselamatan niku dan mulai kata itu. Nggih. Okay. Wong mulai katane ku Pripun, Mbah? bah, kula bah, kok penasaran nih <laughs> Pripun, Mbah? <laughs> yeah, tapi ala wong dari mulai katane wong manggene nggih teng awake dhewe kabeh. Hmm. Berarti malaikat papat niku, Mbah nggih. Nggih. Okay. Dari kalau salam kon lungguh kawah nur lungguh usus tembungnya lungguh kuari-ari malaikat kang metu dulurku papat kang duwe bola nyewu-ewu bola ne menyewa. Lah niku damel nopo? Nah. rapalan damel nopo, Mbak? Ya, hmm. ya kak kuwo pager awak iku. Pager awak nggih. Hmm. Malaikat jaborae lungguh e kulit. Wis rape lungguh e nang daging, nikae lungguh e nang balung, ngindra e lungguh e nang getih. Hmm, nggih. papat salawat salam. Mulai papat kesanan badan liraku, mulai kat joborai lalai ngali ngono kulitku, misrapi lalai ngali ngono dagingku, mingkai lalai ngono balingku, jadi mulai kat ini Berarti, wonten hubungan kalih sedulur papat. Loh ngga, hubungan ini sedulur papat wow. ini kuau, misalnya mulai nginjerai lalai ngono geteh. Oh, eh. Malaikat Dene Jalurah ka papat. Badan siraku Raku sarina sawengitan kena owa. Sallahu salam niku. Hmm. Deh Allahu Allah paling telu. akhirnya niku. Berarti niku nganu nggih, Bang. Eh saged. Oh, niku. Ra napa niku caraane kelambine raga. Nggih, nggih,

Neku wang Ponorogo, sengjuhin neku. Oh. Neku termasuk, termasuk guru nipun panjenengan, mbak? Nggak. Guru pula yang asli wang Ponorogo, ngebel. Oh, saking ngebel. Iya, Ponorogo ngebel. Nggak, nggak, nggak. Neku asli. Lah, neku panjenengan, nopo maun, mbak? Engkang nopo diparingi keilmuan saking beliau? Mbak, nggak, katanya diceritakannya. Nah, neku ceritakannya pun, neku engkang... <laughs> Kulo suwun, Mbah. <Ba. laughs> tapi ngene niku sarate kan sak menika niku kata-kata namung nyungune instan to, Mbah. langsung pengen iso. Pengen iso tapi sarate ning sing akeh kliwatan. Lah niku lho. Monggo teguwe ngelmu niku teko syarat. Teko laku, Mbah, nggih. Teko niku. laku, teko syarat. Heeh. Sarate ngene lakune kudu Tapi Nek, nah, cah nom saat niki lho, klo raikan boteng kuat. Ngo, gok, asal kuat beribun, pandangan kesenengan niku marai warno-warno. <tuh> lah, niku, bangguan niku, mbah. Marai gudahnya tegriku niku wawu. <tuh> hmm, <tuh> hmm, hmm. Dari jaman kulon lho, lho. Orang mangan pitung dino maun kuat, lho. <tuh> boten ma'em, boteng minum, mbah, niku? Gini, Blas. namo, diukur. Oh. pitung puluhan. Heeh, mm, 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 okay. ya, heeh, Mulai mulai mm. ya pancen muteh niku. Nggih, nggih. Yeah, yeah. Muteh pitung dina. telu. Mulai pesanan nggih namung sak an. Okay. Nggih. Tentekane -ente pitu. Lah niku muteh niku mboten kok mangan kae. Uyah nawan mboten. Mboten piturin mbak nggih. Ya? terus berkurang. Nggih. Okay. 60-an, Boatan 50-an. Mboten uh, Oh, saking telu. setunggal gini. Gini. Hmm miturut hitungan tadi Enggak, Iya dan... Tapi nggak itu apa? Nggak. Nopo ngendikan Mas Didin wau mbak. Iya. Panjenengan ate gitu Tirakat siam dari muda sampai sekarang niku siam ngerawat niku. Oh iya. Nek niku kalau lakon lakon nih. Oh, lakonnya... Kalau aku panjenengan rutin bang, rutin lakonnya segerwaras. Jadi dari cara penyuwune nggih yeah, nggih yeah. penyuwune niku namung seger waras slamet sese anak putu kabeh oh pun okay. sederhana mawon mbah nggih menika nika nika ngoten lho ya nggih lek kadosan kan bayih ora karu-karuan Pak wow. Raka wah karu-karuan pung <laughs> um, rakna guru-guru niku wetak wong telu rekane oh 3 pung um, <coughs> nyuwangi ngeten nggih gawe okay, sak okay. ketutupan kali. keadaan keadaannya itu orang pati betah melek oh batik betah Nih, Nih. nge orang pati betah luwe jadi orang pati betah luwe itu lu tenang ala si jen wani si enam lian ya. itu termasuk <coughs> nge syaratipun pun bah tirakat menikah nge panjen yeah. dengan teng alas ini bu. nge ini sarati di tapi terlalu enak kewan apa yang gak hubungan buatan wani buatan wani buatan wani Soal ingin iwo nge lakon, wadian hmm, lakon, hmm, hmm. lakon ini di, di lakonnya iso ketemu, nama ngomong tok lah, di lakon <laughs> gak temu nah, lakon ini ini lakonnya iyo ngga ketemu lagi toh, lakonnya itu ngereguni gwaw, lakonnya urip, buatan lakonnya wong mati. Aje <laughs> nge pun awang-awang ini mbah. <laughs> Engge, <Okay. laughs> nah lakonnya wong mati sopo ngerti mwesin nangkuburan, nang okay. kabali dah di lakonnya lakonnya urip. Hmm. Ki jaman uripe mbahku biyen ngene. Okay. Jaman uripe tanggahku ngene, kan yang niku lakone <laughs> urip sing dicritakne niku. Mboten kok lakone mati. Rasane <laughs> okay. modelmu mati kan diwalek to kae, sing wong pinter-pinter <laughs> <laughs> nah, niku. Sing dicritakne wong sing ning jero kuburan. Lah niku. niku lho, marai mboten istilah mboten Dadi ora cocok karo keadaan. Dereng pasti, Mbah. Nggih. Dadi okay. tafsir-tafsire iso omong niku mega urip. Heeh. Lah nek mboten jero kuburan mesar iso omong lho deniku wau. Kok <laughs> okay, isih diunekne urip lho niku lho. Okay. Nggih. Wong saking pintere wong. Mbah ngapunten saking guru panjenengan rumiyin panjenengan lakuna no pamaon Mbah. Kulo La, nek lakune barang. Mute nggih. Rawat nggih okay, salah satunya mute niku. <cuk> nggih. Sing, hmm. sing penting mute niku.